Mana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Sodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Sing Dik niket, makin sehat pokoknya gitu, Dik. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Antok. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki kakak. Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh, niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak, ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Di Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju. Wih, keinginannya netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangko? Netizen, sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tuh tahu enak kok bukan. Ini lho kemauan niki saya tuh. Kemauan niki. Kemauan netizen. Kowe mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngresin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono, mahal sampe ngono. Madep Rono ya. Engko Tak celuke Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. aku soalnya nek nek duit karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Kulek kena Wis to. Ndak Pak. Ora iso delok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak. Mas Wadi. Heeh, Pak Suhadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Itu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana ada. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Wah, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa dulu. iki Ardi kok aja Pak telak. Oh, tak Ayo, spot musik. Ayo, Mas. Ayo, gaya ngapa? Monggo. Mas Ardi. Mas Ardi. Ini lho, Dik. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Hei. Hei, hei. Kita sambut dengan bendera bangsa. Kula nek kertas Ngapa? canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak ngapa. Saja kalau kepengen kayak biyen-biyen pas aku tahu Heeh. di pacar ngeten-ngeten iki. Ya Iya. Allah. Weh, kau kembari. Kembar ya? Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen milok ya aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Hmm. Iya. Woi, aja kewuri Dik, aja Dik. Delak niket salah tingkah. Iset. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Derek karo moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok aso malu-malune wong cah elak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik Niken. Mas, Sing tegas Mas. Tidak apa-apa, sama kakak gak usah takut. aku gak tahu loh duit karo wong ganteng gara. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya, Bra. Yuk serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimen cair Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah,
Lah piye to, Dik? Kudu diwarai. Ngene lho, sampean ngedek, terus sampean gak usah ngomong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi sak kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Aku piye? jalan ya Mas ya. Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumuk tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerasi garese ngono ya. Pola iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik iki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Keringetnya. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntil anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lapi keringetnya ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu kok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Sebenarnya untukmu. Dan Sebenarnya Sebuah lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti Ardi jenenge kok Arti kok Parti. Parti tanggoku bakul pentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini sangat bahagia. aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama dengan hati? Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang saat ini sempurna merupakan loh, Mas, ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. Kan yo koras kene trake. Iya, koordinasi bedokan ya koordinasi. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya itu kualitas. Ayo, Ayo nyanyi wong. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. tak wis cukup di WA Cukup. aja. Cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Hujan ning sih mau. pujan ning sing. Oh ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung. Dosang mustika ningas moro son kayung yan mrikanika yen jamata ngalilang ana bakal tak pundhut krama. Piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Ya ngene iki tipeku sing kalem ngene. Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. ngono kuwi. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan ngono kuwi. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Bu Dwi ini kan kali ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik. Yo, kaya ngomong. Yo. Yuk. Berpacu dalam musik Indonesia. Selamat malam, Bapak dan luar biasa.
bangun nanging wis mekeng kabur babar pacar pindho saka pineper
Aku gak suka ini aku. Kenapa? Gak gelem ngini-ngini lho. Gak iso ngini-ngini lho. Dikongkon ngini-ngini lho gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane lugu. Ya. Makane wi berarti lagune sing kleru. Kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Ting-tingane Mas. Kamu melok kadung melok ana tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon iki biyon. Ku malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Cukur ki dipotong. Dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki kok. Aku yang melok gemes yo. Iku mau nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng Dek yo. Selamat ulang tahun. Kaya memedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Lene tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah lho bahaya piye to? kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, Paling sampean ya komplete, Bang. Blete nemen to. Plebo ngerti ku nganek. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nopo ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndase ora. Gosok. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak cium jauh gitu. Kisbe. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogako. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lelagon bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ana ya? bisane mung nyawang. Oh iya, Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Iki mah jane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika saged nampa telepon. Oh iya. Pancen karya lah teng inggil panggung ngeten niku. Nggih. Dikancani ya, Niken ya. Napa niki tak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilianku rambutku dicukur kuncung. Katokku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek saka Jakung. Kosokan waktu ning kali nyemplung ning kadang.
baris kekere kembang tak wis lakoni bola sepatang cinglang bulane bunter aku tikutang sayang gede dadi daftar lakoni bola sepatang cinglang bulane bunter bareng wis gede aku disontek kebutuhan termasontek Soroko Toto sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha padha iki cerita saka wong tuwa Alelong Cili anggur rambutku dicukur kuncung Katokku saka karong gandrung Klambiku warisane Mbah Kakung Sarapanku sambel goreng saka jagung ning kali nyemplung ning kadang jaman dhisik durung usum sabun andukku mung cukup anduk sarung dolananku dolananku montor cilik saka Lampung lukis kumpul baris rakasane saiki wis lukis kumpul baris kekere kembang tak wis lakoni bola sepatang cinglang bulane bunder sayang gede dadi dokter tanggal 15 sepatang cinglang bulane bunder bareng wis gede aku disontek kebudoker terna sontek Toto sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha padha iki cerita saka wong tuwa Toto Soroko Toto sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha padha iki cerita saka wong tuwa Toto Soroko Toto Sawala iki cerita zaman semono padha jayanya padha padha iki cerita saka wong tuwa Toto Soroko padha jayanya ana Soroko Toto Sawala iki cerita saka wong tuwa ana Soroko Toto Sawala ana Soroko Toto Sawala iki cerita saka wong tuwa padha jayanya moko batongo padha jayanya iki cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh. aku mau tak bolar-baleni soalnya ana caraku nganu kuali Balik piye Ini ta? sih bener. sing bener kan ana Ana caraka Moga pedang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo dotose, Dik. lah oh doto sik ya sik tak ngapalne sik ya Ya. bar iki nyanyi kuwi nah ya ya yo Sidet Wijolanas Indonesia nah ya Sing derek, nduk nikan jen istirahat luwih dhisik ana ana sapa jenenge Wanda ana Wiwik sing nembang oh bisane mung nyawang apa sak Retno Cungpe ya ora apa-apa yo monggo menika
bisane mung nyawang, mung bisa nyawang. Nah, nggih saking Sidoarjo. Oke, wonten sing mirsani live streaming Pak menika. Nggih. Bapak Soib saking Jatirogo Tuban Bangilan. Oh, nggih. Nobar. Sugeng mirsani. Nobar, teng Tuban nobar Pak. Nggih. Kosong. Nggih, menika saking Mbak Tribuana Dewi Nawangsari ingkang wonten Sidoarjo. Nggih, monggo mun aturaken lagunipun musik ya. Mas Tato ya, ya. Coba kaya ngapa? Ya. Mbak, nyun sewu rada geser mriki. Mbak, ini lagi Mbak, halo. Halo ting dong agak sini. Nah, supaya ini terlihat Mbak Retno Cumpe, Mbak Wiwi, Mbak Wiwi, Mbak Wanda, Mbak Wanda, Mbak Wandu. terus Mbak Wandu gitu. Ya. Iki nuwun sewu Mbak Tribuana, iki Mbak Niken urung apal lagu iki. Mula gen diwakili engko saya diaturke meneh lagu nggon goro-goro. Mbak Niken masih sampai waktu goro-goro. Oh iya, ngono ya. Ya. Musik nggih Gong, bolo. Ya, coba kaya ngapa lagune mung bisa nyaman. Yuk. Ya. Tujuh laras Indonesia. Suhar, terima kasih.
rasane ati sing bisa duweni Riko hansar welasi Riko hansar deneni wis ana ngrumati Slendro no, ya engko sambungan gara-gara Mas Komet Mas Dodo. Leh guyon karo Mbak Niken Salindri, ya mawis nembang cara jaman saiki engko gara-gara alusan kon nembang klasik. Oh iya. Kuwi apa-apa iso kok nok. Oh ngono ya. Kalau sawangen